kawula utawa budak. Wayat kulo waktuha bitulu isyam siyaumahe ila zawal lan waktune salat riyaya niku sebab mletake srengenge utawi ngadepno salat duka. Kira-kira jam 6:30 sampai ila zawal tumeka ngari maring ling sire srengenge dadi bar zuhur. Niku kene salat yo, kalau sampean kok kali sholat yo, sholat dhewe ra apa-apa. Lan sunah mawon kang ya nyirano amin. Biasane ya kali yo wis kali dadang. Tapi kan mbak mungkin. Wa yusannu ta'khiruha hatta tarfi'a qadri rumhin lan kesunatan ngakhirake sholat, kesunatan niku nalika waktu duha. Jadi sekitar jam 7:30 jam 8 niku kesunatan ngakhire. Wa yukrahu lil imami an-naflu qabla wa ba'da ha lil itba' lan makruh. Makruh niku ora apik, ora elok. Ora elok kanggone imam salat sunat sadurunge salat riyaya. Wa la yusannu laha adzanun wa la iqamatun bal yunadi lan ora disunatno adzan utawa qomat ning muni as-shalatu jami'ah utawa diwaca as-shalata jami'ah. Nah, as-shalatu niku biasa as-shalata niku kemayu as-shalata bareng as-shalatu padha wae as-shalatu jami'ah. Wa sunaniha antusallia jama'atun ligoir hajilan disunatno sholat kelawan jama'ah kejobo ngelungo haji. Nah ngelungo haji kita malam boten sholat yoyo nih, sekarang ya bu boten anu boten sholat yoyo ya ayo kaji ku berpuk lah kaji ku rada mendiri asik pes Bae, lha kok iki gendere gedhe lek kulo surat. Nek kulo dhewe nang bolali, lali kulo dhewe niku. Dadi nek kaji niku ora ana salat jamaah. Video putine pas kaji niku teng Mina, Bu. Teng Mina teng usuk-usukan arep barang jumrah. Dadi ora mikir salat barang. Mikir ndang barang, ndang mlaku aduwe kira-kira 2 kilo, 3 kilo, 4 kilo bali nang. Nah niku. Wa ayyar fa'ayatai hadwa mangkibaina kesunatan ngangkat tangan sejajar karo pundake dadi ngangkat tangan sejajar karo pundake lan makmum utawa imam ngucap antarane takbir loro takbir dak pitu abu pitu Allahu akbar lan ngucap antarane takbir loro subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar niku nganti pitu di sela-selane takbir loro niku disunatno maca tasbih wa yusannu al-husli lil idaini lan kesunatan adus riyaya niat ingsun adus idil adka. Senajana aduse sampean iku ora krana ape lunga salat, mbuh pas udur, mbuh pas ana penggawean, mbuh pas piket ning kantor ora iso. Mboten apa sepenting adus salat ri iya niku kesunatan senajana ora ape salat. Sebab aduse niku adus krana idil fitri ora krana salat. Waya dikulu waktuhu lan manjing wektunis adus niku tengah wengi sampai manjinge sholat watat ibu lang nganggu wangen-wangen nganggu wedaan aja nganggu wangen ibu orang kena yang ngomong itu wangen-wangen ibu yang mak serbel dia bongolah nalion itu lagi mau jalan dosa gede ya bang dosa gede tenang bahaya ya. Wah, wangi ini lah, sopoh ini ya. Jadi,
niku malah betah niku senajan ora. Lah betul ala niku le. Aja wong wedok aja kulino, aja biasane nganggo minyak wangi sing kuwangen. Kejaba nek karo bojone dhewe atek nganggo sing mahir-mahir, sing kinclong-kinclong, sing krisik-krisik, sing wangi-wangi karo bojone dhewe ra apa-apa. Burung karo wimarka nganggo sing wangi-wangi burung daging. Wong wedok niku kesunatan nganggo perhiasan sing ana rupane wedak. Ijo. Ah, situ blowing slap. Are you? Are blowing gitu. Wat tazinu lan nganggo perhiasan. Nganggo perhiasan ya wajar wae, ora usah gilange 5 cm, 5 cm, 10 cm di kabeh aja ya. Mungkin nak ceblok. Karepe iki nak ceblok nggih. Biasane siabi kelawan luweh bagus-baguse penganggo sing paling apik sampean duweni iku sing dinggo. Padahal saiki wong ngecek iku apik-apik kabeh, dinggo kabeh. Wa yusannu ayyir hiba min tariqin tawilin wa yarjiu min akhirin qasirin lan kesunatan mlakune niku dhewe trayek, dhewe ya. Nah, ya jadi upama kula kan metu pisanan mangate metu ngarep bali desa engko mulai tenggone Yusami. Kula nek lihat di Yusami lah diundal-undali. Karepe metu ngapa nggih? Karepe niku ben ben ngetokno siare agama Islam, ben ketok siare agama Islam, ben kecuali itu ben roh nek ana wong kere ora mlarat nek ngiringane iku lek gak roh karo ben niku. Eh jebule wong mlarat nek kene are tak ilati. Engko tak terterane ah. Wa ayya kula qabla suratiha fil fitri lan yento mangan sak bare salat Idul Adha nek Idul Fitri niku sadurunge nek Idul Fat Adha sak bare nggih mekaten menawon wa yusannu at-takbiran den sunatake maca takbir sing kuwarit Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar walillahil hamd niku sing takbir sing kuwarit sing ngiringane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ora usah ngono takbiran ana nganggo ayat Quran barang bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar niku lafal nggih. Jadi takbiran nggih takbir ora usah diselingi karo maca Quran. Nek keliru ya ora kok ganjaran. Mboten mawon saya insya Allah sedaya semanten Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radhi wa tabaraka wa ta'ala li sahabati rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma lakal hamdu syukran wa laman balagal fadlu faqdan wa anta rabbuna qabdan wa nahnu abiduka rikon. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma rabbana wasil balik wa taqabbal bahati maqarana wa nuhu ma tarawna ila kawina syabina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa adhi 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 wa Allahumma rabbana wa rahmatuhu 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 wa rahmat
Assalamualaikum.